ong wilahing awit namastuhu parnama sidam mastu silat meriwang jagat karana siran tondo kawisisaning bisana sana sinawung langen wilopo estu maseles tantun lampeng budo jinantur tutur katulo tetelo-telo tulat merih palas dieng projo winurasita upama paraming niskara gyatumi ing jaman purwa winardita menglata mangkya teka wasraning Gupita mangyun perlambang matumpa-tumpa panggunggung sang Murwengkata anenggih ingkang kinarya Eka Adi Dasa Purwa Eka wilangan sawijadi maralini Widasa wilangan 10 Purwa araning kawitan senadyan tong upaya praja sewu tananto sadasa satus tan ngaturaken kalih kocapa kang kinarya purwaning kandha kacarita deging pakuwon ing Bulu Pitu senajan to kono sipating pakuwon kang sanyatani rikala semana wana geng liwang-liwung satru mara satu mati jalma mara keplayu ingkang kinarya tuladhane kukila mibrung kuli ing pakuwon kono bisa njungkel kapisanan plakami dara luntak ludira lakuning mega piniak barat mangemper senadyan to mandura kang ado manglung cerak samya tumiyung iya kapraban marang panguwasaning pakuwon iku yen to dalu sepi kahanane yen to rina ketingal genya nglangut kejaba mung swaraning Poradi Pandhe dedamel rina pantara wengi pating jrengleng saya amu witrenyuh kang samya midhangetaken candraning pakuwon duk rikala semana mengkeraken pagunungan ingkang yekti datan wenten para kawula kang sami dedunung wonten ing ngriku wana kang tinutup kejaba mung satu galak satu mandi kang mapan ana ing pagunungan
nganakaken pategalan ngiringaken jurang ingkang langkung lebet mungkum reseking satu kang alit soho suarane kidang sang samso kutu-kutu langatoga angayunaken pasibaning para wadyabala ingkang sinawang tan wenten para kawula pin para wadyabala kang gumbira ing pamikir suntrut ing pasuryanira anenggih inggih samya kempal wonten salebeting pakuwon sesepuh Kurawa Nalendra ing Mandaraka Prabu Salyantaka ya Raden Narasoma senadyan to ing kono sipating Nalendra kang ambek pandhita kapengko ing ayudha anggegilan nyawet gegaduhan sipat kandel kang arana Jicandha Birawa rikala semana wis lenggah wonten ing pakuwon anengga marang tedhakipun ingkang putrana Tagung ing Astina kang nembe angesti tapa wonten salebeting bale patrabaan yoga wonten ing sanggar pamelengan lenggah jajar pepanggihan marang nuju Ngastina Pandhita Sukalima Begawan Durna ya Sang Maharesi Kumbayana ingkang pus kaluka yen to pandhita limpat ing pambudi winasis pangoleng rasa mumpuni banta sing kawruh akeh para satriya lan akeh para narendra kang sami nglebur tapasta meguru marang Sang Dwijawara. Nenggi kang kepareng wonten ing abiyantara andheku mari kelu sang nindya mantri muka pangarsa Rekyana Pati Harya Sengkuni ya Raden Trigantalpati Bambang Soman senadyan tos ndungkap yuswane Prandini si kepareng minangka dadi suwing para Kurawa sinuyutan marang para kawula
Apa dene rayi dalem ing Astina Satya Banjar Jumut Raden Harya Dursasana. Satriya gagap prakoso prawiring juri Seti Mandraguna. Ngatur sagunging para kadang Purwatuwin para wadyabala ingkang wus madya kempal wonten salebeting pakuwon. Rikala semana kang kepareng miyak Paseban Pasebanipun rayi dalem ing Astina Prabu Gardapati ingkang rikala semana nembe tempuh Bituta Malok Bendawalapati saged mitenah marang Raden Werkudara lan Raden Janaka ingkang wis kepaluh wonten ing Samudra Mbel. Kanthi gembira hangulaken jaja sumringah pasuryanira. Sinegek ingkang wonten Paseban inggih wonten ing pamujan wong agung Astina. Prabu Jaka Pitana ya Prabu Duryudana ya Kurupati Gendari Suta ya Prabu Dastatmaja ya Sang Tripamangsa. Anyawuraken Puspita ambesem Duparatus Agni kang katon makantar-kantar kukuse ing ngawiyatku mendeng. Ing panuwun muga tinumpa marang para dewa. Rikala semana wis paripurna nggenya angeningaken cipta wonten ing sanggar planggatan. Sawise mulat jroning pakuwon para pinisepuh kang sumadya ing palenggan tuwin para wadyabala kang wis kepareng ayun estri manah kepareng racut keprabon kapanditan ngagem keprabon kaprajuritan siyaga dedamel netepi yen to ing kono ana jroning perang ageng Baratayuda Jaya Binangun. Senajan to kanthi trenya ing penggalih awit wis mireng pawarta yen to nyerayi buga denta sirna margalayu. Estri mana arsa pepanggihan marang para kadang tedak wonten ing pakuwon. Sawetawis kadheraken para abdi kang kepareng alalados. Kinurmatan angseking para wadyabala kawistara kaya gabah dinri.
Salendra gung pinakara Sritina ning pasewakan busana maneka warna Sepak puspiteng Udyana Myang panjra sarwara renggeng manik nara wata obro prabanyo sumirat kenyaring tejo liwaran ler kilat sisiring tatet wimbo kekondam rek mingeng katyuping maruta mando separan mangambar kongas ya tari sedeng siniwa Mahasri Duryudana prastisteng dampar Mahasri Duryudana
prastisteng dampar asri rengganing busana kinuntrang kontrang sang rekna Yayayuang Bathara Endra siniwa ing tinju maya Nalendra rum ngandika Nalendra rum ngandika surem kiwang kara kingken lermangoswa kang layon ilang serna denyo memanise wadananira layu kumelku cemran nyomratani mring sariranipun melesten nyolutira kawang-wang gegono bangsu mirat Estungara jagat Manik Raja Dewata anak Prabu ingkang bapa duk rikala semanten kapitados supados aniti priksa kawontenan ing Kurusetra dinten menika pun bapa sampun ngabiyantara tuwin sedaya para pinisepuh nanging menapa sababipun anak Prabu tedhak saking pamujan katitik pasroyanipun ketingal rengu menapa ing amurwani sungkawaning penggalih kula sampun pitados wonten salebeting gegambaran temtu wonten ing kagambaraken wonten salebeting penggalih utawi dipun gambaraken wonten salebeting nektra katitik saking purwa madya ngantos ing pungkasan monggo nggih anak Prabu kula aturi lajeng suka atur dhateng ngersanipun inging Rama Kaka Prabu Salyantaka nggih Kakang Durna pripun dijeni sampeyan iku tak rasa-rasake kok kaya le kepenak temen kancane doteng grubyuk ming tilang-tilong apa demek kabar apa piye ya ora
Pendhita kok tak gambarke kok kaya Wirasuwara. Sekirane kira ana gunane iki ya ming dilang-dilong. Cepi. Monggo mesti ora kena dikurangi coba wis. Ngaten nggih dicuni pendhita menika sipatipun namung dados pendamping dados yen wonten keribetan menggah ing raos menika kewajibanipun pendhita nanging yen boten ngaten menika caranipun sak sekecanipun ngaten menika senajan sedaya para putra wayam menika pating glebruk pating grubyuk kula tetep namung ecoe-ecoe perlu menapa tumut grubyuk-grubyuk bantu dhateng para anak putu kula jalaran niku sampun gadah kewajiban piyambak-piyambak upaminipun bantu mangsa bakal oleh hadiah kaya rumah saku wis tanda tangan ngono. Mbok ya melu-melu nglipur marang anak Prabu Jaka Pitana karben ora sungkawa ora kok jeming nyetantem meneng wae. Estanipun menika sampun menghibur. Dateng yoga kula anggere Prabu Jaka Pitana menika nanging ewa semanten lajeng penggalipun angger Jaka Pitana menika malah werni-werni ingin dipun gagas-gagas ngaten nyemanggaken menapa ingin kapenggalih jalaran sinenang ngertos dumateng saklebeting manahipun tiyang ngaten dicuni. Nggih. Ampun monggo. Nah yen pancen dasaripun menika mangke kula ingin kadawan supados mandang damel dasaripun menika pancen hak kewajiban kula temen-temenipun mangke nggih mboten ketan lirih-lirih kula nglaksanani. Kok lirih-lirih. Lho mboten wonten ing atase kok mejang utawa medharake wewadi utawa ngelmu kok banjur seru-serumnya ora ana. Lah nggih. Jagat wisesaning Bathara Jagat Manik Raja Dewaku. Rama Prabu. Kados pundi nggih? Kula yen mangertos kempaling para kadang den para pinisepuh mongkok manah kula iki nanging sauger mirengaken pawarta ing sami temandang damel wonten ing ayuda ical pengajeng-ajeng kula menapa kelampah badhe saged sasat para kadang kula Kurawa. Selaran rikala semanten Yayi Buga Denta ngaturaken yen to sumedya males ngudi tuwuh lara wirang dumateng Dimas Arya Werkudara. Dipun sunaken pangayuman kaliyan Jawata inging putra nampi Sasmita Kewala Ngutawatosi. Dumugi ning Data Kepara Estu Yayi Buga Denta sak garwanipun sak titianipun tumpes wonten paprangan. Menapa kinten-kinten badhe kelampah ngajeng-ajeng sasaping Bratayuda. Inggih monggo. Rikala semanten kula sampun nampi ngendikanipun Rama Prabu kabiyantu para pinisepuh. Pilih kadang kula Yayi Kartopati ing pinacak Senopati ngantos dangu mboten ngadhep wonten ngajengan kula dados mboten wonten keterangan kersa lan mbotenipun Rama Prabu leng-leng ramyang kang driya liriwang Candra katawangan sumuing tias lir katu ridan limut kapiyataning rucit remrem
driya mana kekuwunging iwang wisesa Bawono langgeng anak Prabu Rama Prabu kados pundi miturut saking aturipun ingkang rayipun Gardopati jalaran menika ugi sampun wonten pasuwanan rikala tinimbalan dumateng ingkang abdi ingkang bapa Adi Patih Sengkuni supados Gardopati angayahi jumeneng Senopati mboten sawangersanipun anak Prabu jalaran miturut saking prastiya lan sumpahipun Gardopati mboten patos-patos sawangersanipun anak Prabu yen to alit mboten saged ngawonaken ageng dereng saged mejahi para Pandhawa ancamanipun Werkudara kaliyan Janaka nggih ing wekdal menika ingkang bapa ngaturaken kabar ingkang langkung gembira jalaran miturut saking aturipun ingkang rayipun Gardopati ingkang rayi Werkudara tuwin ingkang rayipun Janaka ing medal samae kantun nigas jangganipun wah Amadurna kula angger Sena kaliyan Janaka sampun kapupuh kapikuting ayu larak temenan cocok karo ramalaku rikala dinten wingi Kurawa majeng sapengkeripun Bugadenta jalan Bugadenta menika nerak anggeran wong Taliwangke kok kanggo maju perang Sapi sing diarani dina Taliwangke menika arep dienggo gawe maju perang ya ora kalah arep dienggo bakul ora bakal payu bisa malah kepecahan bekakas. Lah sakpungkuripun menika gumantos latri. Lingisiripun latri kemawon sampun saged dipun sebataken dinten sae ingkang rayipun Gardopati masihipun wanci dalu. Lah saged mikut Werkudara kaliyan Janaka. Cobi sakmenika Gardopati katimbalan supados ngaturaken purwanipun ngantos dumugi pungkasanipun Werkudara Janaka kepikut. Yayi Gardopati nuwun wonten paring pangandika dalem Koko Prabu maragake maju mrenipun Kakang kepengin wawancara nuwun ngestakaken dawuh ya lumengser sang Nalendra katekaping pawandya tumanduk sakyun mangarasa tanana kang kuciwa raras rumeseping griya munjo atur ngersa dalem Koko Prabu paring dawuh kados pundi ingkang katimbalan apa nyata senadyan to Dimas rikala semana tanpa pamit marang pun Kakang banjuran nyilari manjing ayuda bisa mapakake Werkudara lan Janaka iya mila mekaten muraka kaki aturna Purwa Madyusana purwanipun kula kadhawan dumateng Paman Sengkuni wanci Surya sampun gumiwang
kula gadah pamanggih. Werkudara kaliyan Janaka Sekti Mandraguna utawi lajeng winasis pangolahing peperangan jalaran pancen setunggal dipun botohi Koko Prabu Bathara Kresna ingkang angka kalih ingkang botohi menika Lurah Semar Badranaya. Saking pamanggihipun ingkang rayi Werkudara saged kapikut nanging kedah saged pisah kaliyan Kresna lan Semar tuwin wadya Balawirata. Lajeng kula angkah wanci dalu. Kula reka daya supados wadya Balawirata katempuh prajurit saking ngatas angin. Lajeng Werkudara kaliyan Janaka kula reka daya saged nututi ingkang rayi wonten sak ngandhaping redi Setrapura. Satemah ingkang rayi ngginakaken panguwasing pusaka jemparing kula tancepaken ing Bantala satemah dados samudra mbel. Werkudara lan Janaka kepalu wonten samudra mbel saengga sakmenika dereng saged nampi pitulungan malah saya dangu ketingal saya tanpa kegiatan. Ingkang mekaten ingkang badhe cumadong dawuh lajeng benjing menapa lan keparengipun Koko Prabu Werkudara dipun tigas janggalipun. Sang Naranata Duryudana Kiarsa manjing ajurit kapapak sang sena gumulung mangamuk punggung pinujung lumaris ambyuring jalani idi micil saking tirta kekudung ganggeng kulawan lumut mandi pusaka sang gada singa barong wah nggambarake Mrata Siadi ngluhurake marang kadang sepuh ngetokake yen to Siadi angluhurake marang pun kakang ora bakal mukal awit sedulur tuwa kaminangka gentine Sudarma. Ana apa wae kudu yayi pamit lan mundhut riken marang kadang werda kula nuli. Ing wektu iki pun kakang wis marangake yayi tak parengake merpeki Werkudara. Biswane yayi kudu bisa ngladekake sirahe Werkudara karo Janaka. Dasar Werkudara mungsuh, Janaka ya klilip kejaba kliliping peperangan. Janaka kuwi satru mungguing aku. Sering-sering kuwani ngebang lan bebeda Banawati. Lah wonten ngriku menika. Nah, bener. Nek ora banjur dimusnahake nyawane, ora enggak dibunuh. Janaka wis saya ngladrah. Ih. Yen panjenengan sampun mekaten kersanipun Koko Prabu kepareng ingkang rayi nyuwun pamit ngrumiyini. Sak panggalipun ingkang rayi nyuwun pangombyong para Kurawa supados gembira kanthi bingah-bingah menika mangke saged nyangking sirahipun Werkudara. Janaka kula aturaken ngersa dalem Koko Prabu. Sapungkure yayi mengko tak dawuhne supaya pangombyong Kurawa enggal tutwuri lakumu nonri. Rama Mandharaka nyuwun pamit ya sing ati-ati Gardopati muga-muga bisa nigas janggane Werkudara. Prayogi nggih kula pangestunipun panggal kemawon. Tembung dipanggal iki dikawan.
wong ana si gulu kok dipanggal. Reka-reka wae Kakang Durna. Kepareng paman sing ngatos-atos nggih ngatos-atos. Rama Prabu kados pundi nggih? Yayi Kartopati ingkang sampun saged damel bingah manakula awit Werkudara Janaka sampun lajeng sak menika wonten salebeting samudra mbel tanpa kekiyatan kaluhuran. Aman nun cumadung dawuh Kapidalna Kurawa ingkang sepalih tuturi lampahipun Yayi Kartopati ingkang sepalih supados nrabasing pabarisanipun para satriya-satriya ngamarta ngrisak pakuwonipun para satriya-satriya ing Wirata nuwun ngestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit medal Yawi Semadya tata-tata anak Prabu nggih ngatos-atos. Rama Prabu tuwin paman Durna swawi manjing pamujan manekung monggo nggih monggo mangke kula tekungke Dimas Dursasana ora pareng banjur nderekake paman Sengguni tak pasrahi tunggu pakuwon nuwun wis dawuh nyuwun pamit medal Jawi Koko Prabu sing praitna ngati-ati wis paripurna sabdaina ta sabda pangucap nata wong ngarani ratu. Sabdaning Narendra sepisan rata tiyang sanegari kaya dene paugraning pandhita kang ngendika sepisan tan kena wali-wali. Gegambarane Pindha Tirta Kresna kang piping dalan Sang Secabaya kepareng mebek estri manah arsa kundur wonten ing pamujan. Ingkang nganti limiyatira Sang Buminata ing Rama kekalih Prabu Salyantaka tuwin Nyang Durna. Yen to sinawang saking Mandrawa kaya kaluhuraning Jawata ingkang tedhak wonten Madyapada Sang Buminata.
kala semana wis kondur wonten ing sanggar pamelengan. Sawetawis tindake ingkang sinuwun sinambi amrisani tetamanan kang wis rinakit edipeni wonten ing saklebeting pakuwon Bulu Pitu. Awit ing kono taman kang kinubengan pager watu kang tinata rapi rinenggawa wangunan kang edipeni. Pategalan kang dumunung ana kanan kiringing tetamanan tinaneman palawija ingkang maneka-neka mawarna-warna bebasan gembili gadung jagung cantel sak pinunggalan. Ijo kang angrembaka mileting tirta saking puncahing ukir kang anjuk wonten taman saha wonten peparinging arga kang bisa anyiram marang tanemaning pari gogo. Yen to wanci bancuk tumungkul surya katon rumangsang kasultan Iwang Pratangga bakal manjing Bantala sumringah jenar katiping angin lambak-lambak kaya ombak ing Jalanidi. Tetamanan ingkang manika-nika mawarna-warna gandaning sekar kang ngambar arum kaya dene ngawi-awi marang Sri Maharaja kang pinuju lelangen. Datan kersa dar, datan kersa ngunjuk. Awit gembiraning penggalih daya-daya kang rayi Prabu Gardapati bisa ngaturaken mestakan Raden Werkudara tuwin Raden Arjuna. Ya ratut keprabon kaprajuwitan tetiga wis gumantos keprabon kapandhitan kang sarwaseta kanthi kuku sing dupa kang rinakit marang para abdi sumundul Antawarcana lakune priyagung tetiga kaya layon darat minggah ing pamujan. Sinigeg ingkang wonten ing jroning pamujan nenggih ingkang wonten pasiban. Minggah ing pamujan. Sinigeg ingkang wonten ing jroning pamujan nenggih ingkang wonten pasiban. Arjuna Patih Harya Sengkuni ngawe para putra-putra Kurawa pengawin ngasta pindha gumlebeting dwaja kageting para sang senopati yayah tinimbalan mangsah yuda.
punika warnanira. Rekyana Patih Harya Sengkuni ing ngeparengawe sagunging para putra-putra Kurawa. Watak Patih Harya Sengkuni setunggaling patih kang lembut ing pambudi. Pinter ngolah tembung nanging cok seneng ngapusi. Mula senajan to patih sering seneng glibeng. Ing arikala semana ngawi para putra-putra Kurawa ingkang munggih ngarsa mandhegani pabarisan Nalendra ngawangga Prabu Basukarna ya Raden Suryatmaja. Yen ana ing kraton Ngawangga Nalendra nanging yen ana ing kraton Ngastina Narpati nggambaraken yen to Nalendra telukan wicaksana dasar trampil cukat trincing trengginas waspada patut yen to kinarya tetungguling para Kurawa. Kadhiraken ingkang Rai Raden Bulisrawa yen satriyane gagah prakosa dasar Pangeran Dipati Anom rambut gimbal bergadak markata wimbo nguler geni bathuke manyul irunge mentul untune gingsul ora tumata nganti tuwa ora payu rabi genyong nglamar wanita nganti den yasani tukon sepeda kalian tip. Ewa semanten dereng wonten wanudya kang kersa ngladosi marang Raden Bulisrawa. Mengkeraken kadang ipedal ingkang sinuwun ing Ngastina putra Bono Keling satriya Sindurja Raden Tirtanata ya Raden Jayajatra. Sapukawating kraton Ngastina kang pinilih minangka suwing para wadyabala mengkeraken para kadang werda waruju. Kartomarma Kartodendra Kartosena Kartoprayoga Citragoda Citramarma Citrasena Citraksa Citraksi. Apa dene Raden Durgempa saha Durmagati. Raden Durgempa senajan to lagak pendek lemo nanging rada pinter. Gelem ngandhani kadang-kadange. Kok sering gawakake nut. Yen Raden Durmagati senajan to pendek lemo cok kementhus. Senopati nanging sambi bakul kacamata. Sang Nindya mantri prisa marang para putra-putra kang kempal sigra nggih supatur marang ingkang putra Prabu Basukarna. Rebut ducung sareng tunjang saur manuk nggih nyunungsung pawarta.
Karna linganira Sidik Purnama mancat jajanira nyono lepasing pusaka risang dewa danu nglayang ing akasa mandang risang Srikandi tumandang risang Srikandi Majajarana Paman Arya ingkang putra ngawangga badhe nungsung pawarta paman kepareng ngatur kula ngibarataken Deksaka Mandalika. Deksaka menika sawer Mandalika galak sak galak kali naga ageng tesih galak ingkang putra Dipati Karna paman. Nungsung pawarta man atur kula ngibarataken Herminong Kata Hertoya Minaulam Kata galak kados ulam ageng. Kedatengan toya dateng nungsung pawarta man paman Arya nungsung werta paman sing nungsung werti nungsung werta kula ndelek nungsung werta man kula sampun suwan wonten sandung paman Sengkulun ani Sengkuni kan kowe kok saben-saben kok cok nglirwake angger dampiri wis ora ana. Menika mau lak paing to, Man. Kula ing perlu bebel. Beber apa? Bebel dagangan. Ngaten mahikan kalian nyambi ngaten menika istanipun paman prisa piyambak. Yen bisa ki wong ya sing nyikut nengen nyikut ngiwa. Sasampun lagi siang kula lajeng toto sowan mriki ingkang Beto Wangsul menika kula pasilaken adik kula. Citraksa apa Citraksi? Anu adikpun kanca setriku. Disampun kalebet gadan kula, Bra. Menungsa kok ngono. Ya semenaken pancen sowan ki netepi nggone sowan ora sandadak mampir-mampir awit iki negara mbutuhake para senopati klebu mbutuhke tenagamu. Lah nggih ngoten man iso niku ya laming nang senopati ngoten lho. Kala manungsa urip, ayo urip ngono. Lah nggih niku urip niku. Lah kula mlayu ninu nglebut wektu niku kula lewangi nunjang palang nunjang nganti sandal kula selen. Wis. Wong kok ngono rak ya ora dong. Lah kuwi ngesak apa kuwi? Jam. Wingo, wonten pinten, Man? Antem watu sisan. Lah apa nang kene kok tawa wingo ki rak iso radong. Buathukmu ki lek nggo mikir ki kepiye coba? Nek apa kok kleso balang bawane sampean lah nganggo apa-apa ni wong tuwa kok gelangan kalet. Angger Dipati Karna nuwun wonten paring menapa paman? Dubule Srawa dawuh kados pundi, Man? Lan kabeh para anak-anakku Kurawa kula. Kuwi gatekno nggonku bakal kuatur marang Rakam Angger Dipati Karna. Sedika. Rikala pepanggihan wonten saklebeting pakuwon ing Bulu Pitu. Angger Jaka Pitana ingkang Rama sinuwun Mandaraka nampi aturipun ingkang rayi yoga kula Gardapati
Ingkang wedal sakmangke rumaos gembira manahipun jalaran Gardopati sampun saged mikut Werkudara lan Janaka kapaluh wonten ing Samudra Mbel. Werkudara kaliyan Dimas Janaka. Inggih jagat Dewa Bathara. Sakmenika wonten Samudra Mbel menapa tesih wilaya jati teman mulya. Kula kinten kantun pejahipun. Lajeng saking kersanipun Angger Prabu Jaka Pitana sedaya para kadang paduka Kurawa dipun palih. Ingkang sepalih wonten Kurusetra, ingkang sepalih Tutwuri lampahipun Gerdopati anggenipun badhe nigas jangganipun Werkudara kaliyan pun Janaka. Lega manah kula man Janaka mati sembada randha. Mesti tumut kula man. Wah. Iki neng jroning peperangan ora sang ngandhake babu perkara kuwi menawa sesuk dipikir gampang yen to nyata-nyata Janaka kuwi wis mati. Pancen wong ulagenan nek Kakang Bulislawa kuwi. Lah wong iki ana Lapat Agung e. Sing dialep-alep kok ming londo. Apa? Sing dialep-alep kok ming londo. Wong rondo kok londo. Asula ketemu nalal kok. Kok tanpa mikir ngono lho. Ngatasi nang pelapatan kok. Parepatan ora perapatan. Lah ana apa nyenil nang perapatan? Lumangsaku kok sing ulah-ulah. Ambo teko matur kali wong tuwa ki lha dibagekke apa padha mangayu bagiya. Adengkulmu mlajat kuwi. Bagekke kok padha mangayu bagiya. Apa mangayu pinggul? Lah yen mekaten wedal sakmangke, kula pun para kadang trimah mlebet wonten ing Kurusetra kemawon. Nah, ngesur barisanipun prajurit Wirata kasinggihan. Tirtanata jumadhong dawuh. Senajan rakamu ing awangga didherekake aja nganti lali. Prajurit didhawuhi supaya sumadya tata-tata cecawis gegaman gempur barisan Wirata sendika. Kepareng nyuwun pamit paman ngatos-atos Bulisrama lan kabeh para kadang siaga tata-tata gegaman pun Kakang dherek sendika yo.
Jatra kang tinutuping gedhong waja